Ya Baris. Selak ing janji. Ora nyono kaya Nanging aku rumangsane saiki apa to kang tak duweni? Aku mung narima nasib kang tak tompo. Muga-muga Gusti paring pangapura. Ah, matur nuwun Sela ing Janji. Wah, ya wah, lumayan, alhamdulillah. Iki Mas Bayu Aji ngaso sawetara merga tenggorokane pinaringan serak. Wah iya, wah iya, iki mung genteni kira-kira 5 menit nggo 10 menit ben tenggorokane beliau iso waras ya, Mas Gareng. Tujune punggawa pendereke Mas Bayu Aji niku akeh dalange. Tur niki nggih kaya panjenengan ya wis dalang, ya guru ana ing SMKI Surakarta. Nggih, Mas Gareng, namung sak kamat-kamat rekake nderek ngenger wonten SMKI Surakarta. Nggih, wong ya wong iki sing diarani alangan ki ora iso nolak mergo wis ginaris. Wong mobil we ban nganggo serep, oh dalang ora entuk serepan. Nuwun sewu, wong mangan nganggo kecer, kala mangsa ya nganggo keselek barang, Mas Gareng. Nggih, wong mangan kecer ki marai mangane karo merem kok. Mboten perkara ngoten, mboten perkara ngaten. Ning tetep napa-napa disyukuri, Mas. Nggih, syukur. Sabab sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, nanging kosok baline sapa sing kufur marang nikmate Gusti, maka siksane Gusti banget nggone lara. Nggih, bener, bener lah. Niki berbicara masalah keperluane dalu niki tasakuran. Napa to tegese tasakuran, Nah, Mas? mohon dijelaskan, Mas Gareng. Lho, sampean sing guru sampean kok jelaske kula. Lho, niki tulungane kula nyuwun tulung, cocok apa ora karo pelajaran sing ning sekolah. Oke, Oh, nggih. ngono. Niki otak-atik gathuk. Tasakuran empat empat suku kata tasakuran. Ta. Tandanya orang yang beriman tebal. Orang yang beriman tebal, jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya bahwa Tuhan mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nah, nopo niku? Sekali merdeka, oh mboten, mboten ngoten. Wong Tegese nggih pun kula atur ning ngarep mau, sapa sing gelem syukur moko ditambah nikmate, nanging kosok baline sapa sing kufur marang nikmate Gusti, maka siksane Gusti banget nggone lara utawa Nah. perih. Tur titikane gampang, Mas. Orang Pripun? yang beriman tebal dan beriman tipis. Yen pun tebal niku pun kula terjemahke wau, apapun yang diterima selalu disyukuri. Ning yen wong sing imane tipis niku titikane gampang. Pripun? Wong sing imane tipis yen kanggone wong lanang semakin kaya semakin nakal. Kanggone wong wedok sing imane tipis semakin nakal semakin kaya. Nah, niku. Niku, Mas Gareng. Wau werdine tasakuran. Tasa. Ta. Sa Sa. Syarate kudu dingerteni wong akeh. Syukuran niku kudu dingerteni wong akeh, ora entuk delikan. Kur kurang afdol kalau tidak dibarengi tirakatan seperti malam hari ini. Nggih, nggih. An yang An. terakhir, anugerah dari Tuhan yang tetap harus kita nanti-nantikan. Ah, luar biasa. Werdine tasakuran. Lah, niki lak loro keperluane tasakuran lan halal bihalal. Apa to tegese halal bihalal? Nah, niki cocok apa ora karo pelajaran nggonku mulang ning sekolahan? Mara coba jenengan werdekne padha apa ora karo olehku mulang ning SMKI Surakarta. Mas, Lho. wong kari kari ngrumangsani ora iso wae kok kalimate dawane ora umum. Halal bihalal nu Halal ha, bihalal. ha niku hanya ada di Indonesia. Karena ini sebuah budaya yang ada di Indonesia, tapi sekarang sudah ditiru oleh negara-negara lainnya. Lal, lalu segeralah kamu meminta maaf kepada orang yang kamu kenal. Bi, Bi. bila ada yang meminta kepadamu, ha harus segera kamu maafkan. Lal yang terakhir, lalui Idul Fitri tanpa saling memaafkan akan terasa rugi. berbagi. Luar biasa untuk Mas Gareng. Mas Gareng, Nun. Panjenengan nalika napa jenenge wulan Riyadin kala wingi napa nggih buka terus maringi lare alit-alit ngoten niku, Mas? Sing jenenge sedekah napa malah njaluki nggone putrane? Oh, mboten, Mas. Kula Pripun? tetep anu menyediakan. Nggih, mboten ketang rupiah, 2 rupiah, tetep itu kewajiban saya memberi sedekah atau zakat itu pasti. Luar biasa. Ah, sampean mboten Mergo kok wong sedekah niku ora lempoh ning malah bakoh. Ngoten niku nggih, Mas Gareng? Kira-kira. Lho, jenenge disune pirsa tenanan kok. Lah, kula niku mboten pun mboten samikir werna-werna, kula Pripun? Sedekah lillahi ta'ala. Nggih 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 Pun luar perkara biasa. itu pahala nggih alhamdulillah, ora ya ora masalah. Sing penting berbagi rezeki. Nggih, terima kasih Ana untuk nika lho, Mas, kalimat. Kalimat ngeten ini bab tetulung to. Nggih. Ah, napa tetulung marang wong sing keluwen cukup nganggo sego sak pulukan. Nulungi wong kodanan cukup nganggo selembar godhong gedang. Nah, Nulungi wong susah cukup kanggo sak ucapan. Tetulung kuwi gampang, sing angel kuwi matrapke atimu supaya gelem lan seneng tetulung marang wong liyan. Luar biasa. Nulungi niku Luar gampang biasa. ning Nggih. atine karep boten. Nggih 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 nggih. Boten. Tegese nek nulung aja nganti mentung. Gitu, Mas Gareng. Nulung kok mentung ya apa? Lah, niki tulung jenengan jelasne cocok boten kalih kula nek maringi anu napa mene pelajaran teng sekolahan. Sing tegese tulung kok nganti mentung niku pripun? Lho, Sesuk diikrarke. Pripun? Iki dalam penuh dengan tanda tanya. Kok iso tanda tanya? Ket mau takon wae. Mbok sekali-sekali duwe ide dhewe to. Niki Ki Dalang Sarmadi. Asli dalang wis kok dalang ngendi ya? Trenggalek, Mas. Trenggalek. Nggih, namung Trenggalek mergo niki trae treng Nggih. Trenggiling. Niki putune Minak Sopal. Lho. Nggih, ya Kok tetulung trenggiling? Ora masuk ke mau. Marmut. Tetulung aja nganti mentung. Yen tetulung ya sing ikhlas, Sing aja ikhlas. nganti duwe kekarepan dibalik pitulungan kuwi. Kaya nek bebucal ngoten nika nggih, Mas, kaya nek geguwang ngoten nika aja Piye, nganti piye, piye? Apa cocok karo pelajaran sing tak tampa di sekolah? Aja nganti apa sing diguwang utawa sing diilangke ana ing WC kuwi terus digoleki maneh. Lho, ngono, Mas. Nggih. Niki Mas, pripun? Niki mumpung akeh bocah-bocah Nah. tinggal. Nika ten mriki kan nyambut gawe ora arisan ngono kuwi. Lah nggih, niku warisane pun dipotelke wau kok. Nggih. Niki mumpung sami kepareng lenggah Nggih. sinambi ngrantos Mas Bayu pulih bebayunipun. Loh, Mas Bayu sampun mulih bayune. Lah nggih, tegesipun kegiatanipun pulih malih awit nuwun sewu. Sok tenggorokan menika menawi nggen adem menika sok kala mangsa pancen radi kesleo paminipun ngaten menika, Mas. Jane kok mburi wis kaya Bayu Aji ya. Kok mburi wis kaya Mas Bayu Aji. Nggih. Wah, bareng didepi ngarepe lho Bayu pucet. Kula niku mboten ngira mboten nggono kok, Mas. Pokoke donga kula masih tetep sehat, bagas waras. Nggih. Nek mungkin mung sedhela mawon terus masih iso munggah meneh. Wis Mas, wis waras ku lho. Niki sadurunge ben tambah sehat, ben Apa? bagas waras. Ah. Menawi kula kepareng nyuwun dipun solawati riyin, Mas. Oh, sik. Nah, sing asta bareng-bareng napa ijen? Ijen riyin, Sinten? Mas Gareng. Lho, musik to. Ora. Iki kepethuk pisan kok merintahe nemen. Lho, kula mboten merintah. Kula Mas Bayu sampun paring dawuh. Rumangsaku ki ora bal-balan tok, dalang ya ana cadangane. Mas Bayu sampun paring dawuh, Mas, Mas Armadi niku nek kula tak mundur sekedap nuwun sewu Mas Gareng mangke ampun entuk mandap. Lho, aku urung ya, tugas belum selesai Nah, tetep teng mriki. Terus panjenengan nyuwun solawatan kersanipun anggenipun ingkang kagungan kersa menika kagungan dalem anu kagungan damel menika saged barokah, sehat lahir batinipun, rezekinipun Sik. melimpah. Kula ajeng takon, solawatan niku sing pundi? Padang Padang rembulan. Kene sampean iso mbok nyanyi dhewe. Lah ya engko ora enek bedane antarane Ora iso. Ora enek bedane antarane wakil dalang karo nun sewu dagelan. Lah ora ngono to, Mas. Wah, wis jan. Dalam kocokane njaluk Lah iya. werna-werna. Sik aku tak nyuwun pirsa karo para penonton. Sik kira-kira nek Mas Gareng niku solawatan setuju napa setuju? Setuju. Lho niku aklamasi, Mas. Kowe iki dalang apa provokator? Ya. Wong nari kok setuju bater dhewe. Iya jenenge. Piye piye, Gong? Ah, aku setuju pokoke nek Mas Petruk Iki solawatan. Iki agar solawatan ku ganti kobong tak bacok. Aja aku. Ora iso. Pokoke ora iso kudu. Jenengan gawe kawan dhewe, dider-derke dhewe. Ora iso. Ngene kula mboten apal kok. Ora iso kok aja njaluk, aja apal. Ya, bisi Ian. Heeh. Ning nong nong. Ora sak nyemak kaya amatir kowe. Ya menehi ancer-ancer. Kowe kene iki Ancer-ancer kaya goleki alamat. meh kene wakilane terus digetaki. Wis ben, wakil kok merintah. Ning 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 nong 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 nong. ning ayo ning. Padang rembulan rembulane tanggal tanggal 1. Iya. Dadi tak tuku. Yen pengen urip lumayan sregep ana anggon Kor ibu. Ya. Salatullah, salamullah ala Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulan rembulan tanggal tanggal loro. Yen pengen urip lumayan sregep ngaji ben ora Yo. Salatullah, salamullah ala Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Repote dadi petani salate aja nganti lali apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur. Salatullah, salamullah ala Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi sinden. Salate wis mesti open Sinden aslane budar sini. Sregep salat lan sregep ngaji. Salatullah, salamullah ala Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Hop sik tak eling-eling. Repote yen